Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wala quwwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi wa bi ulumihi wa maddana fi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Fina kiroti umilat kalaisa lawakot talilata wa indal amala wa malilata fi siwakinin amal wakat fundir raf'i fasa wal aksukol. Fina kiroti ing dalem pira-pira isim nakiro umilat dilakokake amal kalaisa koyok lapat laisa opo la lapat la wakotali lan terkadang nyandingi opo lata lapat lata wa in lan lapat in dal amala ing iki amal wa malilata lan ora ono iku keduwene lapat lata amalun utawi amal fi siwakinin ing dalem sakliyane lapat kin wakat fundir raf'i utawi buang isim kang diwaca rufa iku fasah kuncoro opo katfu diraf'i wal aksu utawi sewalike iku kola siti opo al aksu takodama wis dingini opo anal kurufa sak temene pira-pira kuruf al amilata kang amal amala laisa kaya amali lapat laisa iku arbaatun ono papat wa takodama lan wis dingini opo al kalamu bicara alama ing atase lapat emah wadakaro lan nutur sapa Kyai Musonef huna ing kene panggonan la ing lapat la walata lan ing lapat lata wa in lan ing lapat in wa amma lan anapun utawi lapat la iku famat habul kijaziyina mongko utawi madhabe ulama kijaz iku imaluha ngamalake la amala laisa kelawan koyok amali lapat laisa wa madhabu tamimin utawi madhabe ulama tamim iku imalua nganggurake lapat la menurut ulama kijaz iku la itu beramal tapi lah menurut Bani Tamim ulama tamim iku la iku tinggurno gak beramal wala tak malulan ora bisa ngamal apa lapat la ingdal kijaziyina munggoi ulama kijaz illa bisurutin angin kelawan pira-pira syarat salah satin kang ono telu menurut ulama kijaz iku iso ngamal kecuali ono syarat telu akadua utawi salah sijine surut syarat sing ono telu iku ayakuna yen to ono apa alismu isim wal kobarulan kobar iku nakiro taini iku nakiro karune iso ngamal tapi kudune nakiro karune nakwu la rojulun afdula minka sepadane lapat la rojulun afdula minka la rojulun ora ana utawi wong lanang iku afdula luwe utama minka tinimbang sira termasuk lapat rojulun yo nakiro afdula yo nakiro jadi oleh beramal menurut ulama kijaz itu bisa beramal wa minhu lan iku tetep setengah sangking ayakunal ismu wal kobaru nakirotaini qauluhu utawi dawuh Kyai Syair bakar tawil ta'asya fala sayun alal arti baqiyan wala wajarun mimma khadawahu waqiya ta'asya sabar sapa sira fala sayun mongko ora ana apa suwiji-wiji alal ardi ing atase bumi iku bagian kang langgeng ora ono ning dhuwure bumi ku langgeng gak ono mesti hancur kabeh wala wajarun lan ora ono apa panggonan ngungsi mimma saking perkara kodo kang mutusake sapa Allah wakian kang ngrekso wa qaulihi lan dawuhe syair wa qauluhu utawi dawuh syair wa qaulihi ya kena wa qauluhu ya kena ya
Wa qauluhu utawi dawuh syair. Bakar tawil menehi. Nasortuka it la sokibun ghairu qadilin. Fabuwita kisnan bil kumati kasinan. Nasortu nulungi sapa ingsun ka ing sira. It la sokibun ing dalem mangsane ora ana sapa kanca iku nggaira kodilin sakliyane wong kang ninggal nulungi Fabuwita mongko diungsiake sapa sira kisnan ing benteng bil kumati kelawan wong-wong kendel kasinan kang kokoh kang kuat. Wa ja'ama lan yono sapa ba'dhum setengah ulama. Anaha sak temene ngene ya. Wa ja'ama lan yono sapa ba'dhum setengah ulama. Anaha ing sak temene lapat lah. Iku kotak malu. Terkadang ngamalake apa lapat lah fi ma'rifatin ing dalem isim ma'rifat. Wa angsada lan nglagokake sapa ba'duhum linabi goti marang tukang penyair marang siire nabigoh ngono wae. Bakar tawil wabadat fi'la diwutin falamma tapi tuha tawallat wabakot kajati fi fuadia. Badat pertelo sopo makbubah fi'la diwutin kali penggaweane wong kang duweni demen. Falama tabitu mongko semangsane ngetutake sapa ingsun ha ing makbubat tawalat mongko mingu sapa makbubat wabak kot lan netepake sapa makbubat kajati ing kajat ingsun fi fuadia ing dalem pira-pira ati ingsun. Bakar ngenek ya. Bakar towili. Wakalat sawadal qalbi la ana baqiyan siwaha wala angkubia mutarokia sair meneo. Wakalat lan manggon sapa makbubah sawadal qalbi ing telenge ati. La ana ora ana sapa ingsun. Iku baqiyan wong kang luru, wong kang nupri. Siwaha ing sakliyane makbubah. Walaan kubia lan ora saking senenge makbubah iku mutarokian wong kang ngende-ngende. Wong kang kendu ngono ya, kena ya. Wong kang kendu, dendeng ngono maksudnya iku tiswi-swino ngono.
Waktalafa lan persulayan sapa kalamul musonifi kalame musonef fi hadal baiti ing dalem iki bait. Famarotan mongko ing siji ambalan kola dawuh sapa Kyai Musonef inahu sak temene hadal bait iku muawwalun kang ditakwil. Wa marotan lan siji ambalan kola dawuh sapa Kyai Musonef innal qiyasa ing sak temene kias alaihi ing atase anaha kot tak malu fi ma'rifah ya. Anaha kot tak malu fi ma'rifah. Iku saigun, iku kang menang ngono ya. Kang masyhur ta ya kena kang menang. Asartu utawi syarat asani kakaping pindho. Iku Allah ya takudama yen to ora dingini apa kobaruha kobare lapat lah ala ismiha ing atase ismi lapat lah. Falatakulu mongko ora le ngucap sapa sira ing lapat lako iman rajulun. Iku gak oleh diucapno ya. Lako iman rajulun. Ora ana wong kang ngadeg sapa rajulun wong lanang. Itu tidak boleh diucapno. Asar tu utawi syarat asal isu kang kaping 3 iku Allah yang takhido. Asar tu utawi syarat asal isu kang kaping 3 iku Allah yang takhido. Yen to ora dadi rusak apa anafyu nafi. Bi illah kelawan lapat illah. Falatakulu mongko ora le ngucap. Falatakulu mongko ora bisa ngucap sapa sira la rajulun ila afdula min zaidin. Gak oleh diucapno ya. La rajulun ora ana sapa wong lanang illa afdula. Angin luwe afdol min zaidin tinimbang Zaid. Itu tidak boleh diucapno. Tidak boleh diucapno. Fala taqulu la rajulun ila afdula minka. Binas bi afdula kelawan nasope lapat afdula. Bal yajibu balik wajib opo raf'uhu rafa'il lapat afdula. Walam yata'arrad lan ora nyinggung-nyinggung sapa al-musannifu Kyai Musonef. Maksudnya ora bertentangan ngono ya kena ya. Falam yata'arrad lan ora bertentangan atau ora nyinggung-nyinggung sapa al-musannifu Kyai Musonef. Lihadaini sartaini. Marang iki syarat loro. Wa amain lan anapun utawi lapat in annafiyati kang nafiyah iku fa madhabu aksaril basriyina mongko utawi madhabe luwe akeh ulama Basra wal faroi lan ulama Faro iku anaha sak temene lapat in iku la tak malu ora bisa ngamal apa lapat in saean ing sewiji-wiji. Iku menurut madhabe ulama Basra lan Faro ya. Gak iso ngamal lapat in ing sewiji-wiji. Tapi wa madhabul kufiyina utawi madhabe ulama Kufah kola ngliyakake sapa madhabul kufiyina al faru'a ing Imam Faro. Iku anaha sak temene lapat in. Iku tak malu ngamalake apa lapat in amala laisa kelawan kaya amale lapat laisa. Wa qala lan dawu bi kelawan anahat tak malu amala laisa minal basriyina saking ulama Basra. Sopo Abul Abbas Al-Mubarad wa Abu Bakri bin Sarot lan Abu Bakir ibnu Sarot wa Abu Ali Al-Faris wa Abul Fatki bin Jinni. Dadi
wa Abul Bakri ibnu Syarot wa Abu Aliyin Al-Faris wa Abul Fatki ibnu Jinni. Waktaro lan mili hu ing kaul sapa al-musannifu Kyai Musonef. Wa ja'ama lan yono sapa Kyai Musonef ana fi kalami Sibawahi rahimahullahu ta'ala. Ing sak temene iku tetep ing dalem kalame Imam Sibawahi rahimahullahu ta'ala. Apa isarutan isaro? Isarutan apa awe isaro? Ilan dalika marang mengkono-mengkono qauluhu min basrina Abul Abbas Al-Mubarad. Ilan dalika marang mengkono-mengkono anaha tak malu amala laisa gitu ya. Isarotan apa awe isaro? Ilan dalika marang mengkono-mengkono anaha tak malu amala laisa. Wakot waruda lan temen-temen temeko sopo asimau sopo krungune sopo wong Arab ngono ayo. Wakot waruda lan temen-temen temeko opo asimau krungune sopo wong Arab bihi kelawan anaha tak malu amala laisa. Kola dawu sopo asairu Kyai Syair. In huwa mutaulian ala akadin ila ala afil majanin. In huwa ora ono sapa wong mustaulian iku ngene ya. Inwa ora ana sapa wong mustaulian kang bisa inwa ora ana sapa wong iku mustaulian kang bisa nguasai ala akadin ing atase wong suwiji ila ala afil majanin angin ing atase luwe apes-apese pira-pira wong edan. Wa qala lan dawu sapa akoru sapa kang weneh bakar towil ya iki saya. Inil mar'u maitan bingkidoi kayatihi walakin bi'ay yubgo alaihi fayugdala. Inil mar'u ora ono sapa wong sewiji iku maitan iku mati. Bingkidoi kayatihi kelawan tutuke urifi almar'u walakin biayubko lan tetapine kelawan yento dingani ngoyo sopo alaihi ing atase almar'u fayugdala mongko diasurake sopo almar'u. Wadakaro lan nutur sopo Ibnu Jinni sopo Imam Ibnu Jinni fil muktasab ing dalam kitab muktasab. Ana Sa'idah bena Jubairin sak temene Sa'id bin Jubair radhiyallahu anhu iku Qur'an maca sapa Sa'id bin Jubair
oleh maca innal ladina tad'una min dunillahi ibadan amsalakum. Innal ladina ora ono sapa pira-pira berhala. Ora ono apa pira-pira berhala. Innal ladina ora ono apa pira-pira berhala. Tad'una kang padha nyembah sapa aladina min dunillahi saking sakliyane Allah iku ibadan pira-pira kawula amsalakum kang umpamani sira kabeh binas bil ibad kelawan nasopi lapat ibad. Sebagian ulama Said bin Jubair iku maca ayat innal ladina tad'una min dunillahi ibadan amsalakum. Lapat ibadan iku bin tewaca nasab karo ulama Jubair. Iki surat Al-A'raf ayat 194. Tapi asli lapate lak ning Quran innal ladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Tapi lak ning Quran iki waca ibadun amsalukum ya. Innal ladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Tapi lak menurut Said bin Jubair iku tek waca innal ladina tad'una min dunillahi ibadan amsalakum. Surat apa mau? Surat Al-A'raf ayat 194. Ayat 194. Wala yustarotu lan ora diisyaratake fi ismiha ing dalem isime isime ngene yo ismillah yo isime apa itu isime in sampai lah. Wala yustarotu lan ora disyaratake fi ismiha ing dalem isime in wa kobariya lan kobari in. Wala yustarotu lan ora disyaratake fi ismiha ing dalem isime in wa kobariya lan kobari in. Apa ayakuna yento ana apa ismiha wa kobariya iku nakira taini iku nakira karuni. Bal tak malu balik ngamal apa in fi nakirati ing dalem isim nakira wal ma'rifati lan isim ma'rifat. Fatakulu mongko ngucap sapa sira in rajulun ko iman. In rajulun ora ana sapa wong lanang iku ko iman kang ngadeg. Wa in zaitun lan ora ana sapa zait iku alqaimu wong kang ngadeg. Wa in zaitun lan ora ana sapa zait iku kok iman iku wong kang ngadeg. Fa amma lata mongko anapun utawi lapat lata iku faiya mongko utawi lapat lata iku la lapat la anafiyatu kang nafiake apa lapat apa anafiyatu kang nafiake apa lapat la zidat kang ditambah alaiha ing atase lapat elah ing atase lapat elah ta'u taknisi apa tak taknis zidat ditambah alaiha ing atase lapat elah ta'u taknisi apa tak taknis maftukatan kali di fatkah wa madhabu jumhuril wa madhabul jumhuri utawi madhabe ulama jumhur iku anaha sak temene lapat elah iku tak malu ngamalake apa lapat elah amalah laisa
kelawan kaya amali lapat laisa fatarfa'u mongko ngrufa'ake apa lapat la al isma ing isim wa tangsibulan nasabake apa lapat la al kobaro ing kobar. Laki niktasot tetapine nertentoni apa lapat la bi anha kelawan sak temeni lapat la iku layut karu ora ditutur ma'aha serta lapat la apa alismu isim wal kobaru lan kobar ma'an kali bebarengan karone ya isim lan kobar. Bal inama yutkaru bali ang semestine ditutur ma'aha sertane ing dalam sertane lapat la apa akaduhuma salah sijine isim lan kobar wal kasiru utawi kang akeh fi lisanil arabi ing dalem lisane wong Arab iku katfu ismiha buang isime lapat la wa baqau kobaria lan netepake kobare lapat la wa minhu lan iku tetep setengah sangking wa minhu lan iku tetep setengah sangking wa minhulan iku tetep setengah sangking contoh ngono ayo qauluhu ta'ala wa minhulan iku setengah sangking contoh qauluhu ta'ala utawi dawuh Gusti Allah Ta'ala katful ismi ngono ya rujuke katful ismi ya wa minhu lan iku tetep setengah sangking katful ismiha ngono buang ismillah qauluhu ta'ala utawi dawuh Gusti Allah Ta'ala surat Shad ayat 3 ayat 3 wala takina manasin walata lan ora walata kali ora ono apa mangsa iku kina manasin mangsane lumayu. Dadi lapat tak iki dadi isime yo. Dadi isime lapat lata. Dadi walata kali ora ono apa mangsa iku kina manasin. Iku mangsane melayu. Binas bil kini kelawan nasopi lapat kin fakudifa mongko dibuang opo al ismu isim wa bakia lanan tepake opo al kobar wa takdir utawi ngira-ngiraake lapat walatakina manasin iku walatalkinu kina manasin walatalkinu lan ora ono opo mongso iku kina manasin mangsane melayu. Falkinu mongko utawi lapat kinu iku ismuha dadi ismi lapat elah wa kina manasin utawi lapat kina manasin iku kobaruha kobari lapat elah wakot kuri'a lan teman-teman diwaca sududan kali nrecel apa walatakinu manasin lan ora ono opo mangsane lumayu birofil kini kelawan rufai lapat kinul manasin iki yo ala anahu ing atase sak temene birofil kin iku ismulata iku dadi isime lapat lata wal kobaru utawi kobari lata iku makdufun kang dibuang wa takdiru utawi ngira-ngiraake walata kinu manasin lahum
Walata kinu manasin lan ora ono apa kinu manasin mangsane lumayu iku lahum kedune kufar. Ai tegese walata kinu manasin lan ora ono apa mangsane lumayu iku kainan kang tetep lahum kedune kufar. Wahada utawi iki al kasiru filisanil arabi katfu ismiha wa yohada al muradu iku kang dikarepake bikaulihi kelawan dawuh Kiai Musonef. Wakat fundir raf'i rupane wakat fundir raf'i ila akhiril bait yo. Jadi wahada utawi iki al kasiru filisanil arabi katfu ismiha. Wa yohada iku al muradu kang dikarepake. Bi kaulihi kelawan dawuh Kiai Musonef rupane wakat fundir raf'i ila akhiril bait. Wa asara lan awe isara sapa Kiai Musonef bi kaulihi kelawan dawuh Kiai Musonef rupane wa ma lilata fi siwa kinin amal. Jadi wa ma lilata lan ora ana iku keduwene lapat lata fi siwa kinin ing dalem liyane lapat kin amalun utawi amal. Ilama marang perkara ndakaro kang nuturhu ing emma sapa Sibawehi sapa Imam Sibawehi min analata nyatane sak temene lapat lata iku lata malu ora bisa ngamal apa lapat lata illa fil kini ilal fil kin ing dalem lapat kin waktalafa lan persulayan sapa anasu sapa ulama fihi ing dalem katful ismi fihi ing dalem katful ismi fakola mongko dawuh sapa kaum al muradu utawi kang dikarepake iku ana sak temene lapat lata iku lata malu ora bisa ngamal apa lapat lata illa filafdil kin angin ing dalem lafat kin. Wala tak malu lan ora bisa ngamal apa lapat lata via ing dalem perkara rodafa fima ing dalem lapat ngono ya fima ing dalem perkara fima ing dalem barang rodafa kang nunggali makna rodafa kang nunggali makna apa kin hu ing emah kasaati kaya lapat saati wanak wiha lan sepadani kasaati kaya lafat saati artine mangsa ya wanak wiha lan sepadani saa wakola lan dawuh sapa kaum al muradu utawi kang dikarepake iku anaha sak temene lapat lata iku lata malu ora bisa ngamal apa lapat lata illa fi asma isyamani angin ing isim zaman fatak malu mongko ngamal apa lapat lata fi lafdil kini ing dalem lafat kin wa fima lan ing dalem barang rodafa kang nunggali makna apa mahu engkin min asma'is zaman saking isim zaman wa min amalia lan iku tetep setengah saking amali lapat lata fima wa min amalia lan iku saking amali lapat lata fima ing dalem barang rodafa
kang nunggali makna apa mahu ingkin. Qaulu syairi utawi dawe Kyai Syair. Nadimal bugotu wakalata saata mangdamin wal bagyu marta'u mubtagihi wakotimun. Nadima getun sopo al bugotu, sopo wong beruntak, sopo pemberuntak ngono. Nadima getun sopo al bugotu sopo pemberuntak. Walata saata mangdamin kali ora ono opo mangsani getun wal bagyu utawi lacut utawi pemberontak sing lacut utawi pemberontak sing lacut iku marta'u mubtagihi enggon resikone wong agawe beruntak, enggon resikone wong agawe beruntak iku wakimun perkara kang berat. Wa kalamul musonifi utawi kalame musonef iku muktamilun memper lil kaulaini marang kaul loro. Wajah zamalan netepake sapa Kyai musonef bisani kelawan kaul sing kaping pindho. Fit tashili marang kitab tashil, Wa madhabul akwasi utawi pendapate Imam Akfas, Imam Akfas. Wa madhabul akfasi utawi pendapate Imam Akfas. Iku anaha sak temene lapat lata. Iku lata malu ora bisa ngamal apa lapat lata saya ning sewiji-wiji. Wa anahu lan sak temene kelakuan iku ida wujida. Lamun ditemu apa alismu isim ba'daha ing dalem sakwise lapat lata. Mangsuban kali diwaca nasab. Fanasibu mongko utawi amil kang nasubake isim iku fi'lun fi'il mutmarun kang kesimpen wa takdiru utawi nakdirake iku lata arohina manasin. Lata aro ora weru sapa ingsun, ora ningali sapa ingsun. Walata aro lan ora ningali sapa ingsun kina manasin ing mangsane lumayu, ing mangsane melayu. Wa in wujida lan lamun ditemu apa isim marfu'an kang diwaca rufa bahwa mongko utawi isim iku muftadaun iku dadi muftada. Wal kobaru lan kobaru utawi kobar iku makdufun kang dibuang. Wa takdiru utawi ngira-ngiraake iku iku lapat lata kina manasin kainun lahum. Lata kina manasin ora ono apa mangsane melayu iku kainun. Lata kina manasin ora ono apa mangsane melayu iku kainun iku kang tetep lahum kedune kufar wa wahu utawi Allah iku alamu luwe pirsa luwe ngerti sapa Allah. Wabillahi taufik wal hidayah wa ridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.